Halo Rek, iki iklan kawekmu sing arep berkendara. Pertama, ojo lali gawe sarung tangan. Terus, lek gawe helm iku kudu sing berstandar nasional Rek. Ojo lali, helmnya dikunci dhisik Rek, ben aman. Nah, lek lampu apa, awak dhewe kudu mandek. Wajib Rek. Iki contoh sing salah, ojo ditiru Rek. Nah, iki baru bener Rek. Didukung oleh